becek kurane aku yo ora ngerti yo kan. Iki krono ning yo dhisik iki jane yo dia pernah berkecimpung ning dunia tarik suara. Oh, ning begitu. Mungkin yo bayarane rada titik ngono apa piye saiki pindah ning channel ngono malian. Channel apa? Mbuh lali aku yo. Mas Andio Mas Adi aku tak aturke jempenan. Nah ngono sitok-sitok sih. Oke. Saiki channelnya apa ya kira-kira kok luwih kasil ngono kok pengen melu. Ya sesuk melu wong ngene iki. Ya pengen rodok isinan neh ngono lho ate. Baik. Pripun niki Mas Golek niki kula kok diaturi jumeneng teng mriki wonten apa? Niki. Nggih. Lek kula niki tetembangan pun luwali saestu niki kula. Pun duangu kula niki. Wonten gangsal tahun boten olah vokal kula niki. Ngoten. Olah-olah mawon Mas. Ben marek. Lah nggih, kula niki supe lho Mbak Punan nyanyi ngoten niku. Oh, supe. Supe saestu. Lah terus niki Lah. kadep nyapa niki? Lah nggih duka Pak Kolek niku kok kan jumeneng teng mriki wonten apa jale? Apa tutorial yang apa ngono Mas sama ning kene ben rada Lah ya. Piye penak iki? gayeng ngono ya sembarang. Aku luwali lho Mbak, iki ndak iso nyanyi lah aku iki tenan Mas Kolek. Ngapa kuwi? Anu ya. Aku tak translate ya, soalnya aku iki gedeng-gedenge jende apa banget. Ora apa-apa. Roro Jonggrang. Lah keniku lho sik eling sampean Mas. Jadi sinyal belas ning ngene. Ya, tahun 2026 ya ada sistem jagongan drive-thru. Dene ngene iki Lah ya. mangane ya liwat ngene iki Mas. Ngene iki lah, arepe translate kok ya ora nek sinyal ning kene gitu. Pun anu mawon Mas Kolek. Berhubung kula mboten apal to, pun serampat mawon. Lah, niki mengke dianu Mbak Beta nggih. Mbak Beta lah. Mbak Beta monggo jumeneng mriki. Soalnya aku jane nyanyi iki rada iso, tapi saiki wis mau wendo aku iki. Domong ya. J. Oh serapat wae Beh. Sakniki ta? Sakniki napa? Oh nggih, nggih. Loh, kok jenengan kok mandap? Ora. Oh, mboten. Biasa. Sik toci ojo. Aku Lah, hadet kan. Aku yang loro lho iki mah kenek kuwi mati. terkenyut ya Mas. Udah hadet. Kose to cukup susu sik ben pemanasan. Iki kau setengah iki aku lek konten iki asli wong iki kan. Ya semoga-moga dadi ngono lho Dek ya. Amin. Ya ben Serampat niku sing napa Mas sing pundi? Sing bontong kocol ini. apa? Kocol. Kowe klek kleru tak gempek. Wis tak aku barang kok nek. Oh, mbakane sampean to iku ya Allah. Ojo sing biasa kan lho Dik. Napa? Biasane ngono kae lho ojo. Ojo sing. Lah iku lho sing biasane tak gawe. Nggih. Ya. Mas Eko dibantu. Mas Olek dibantu. Reno. Saya kandhani unyu. Sayu lancir kone
biasa sekali nggih. Nembang ya Jenengan rada saged- lawas rada Nggih. kangelan ngono. Nembange rada Piye nyo? pripun? Brodek tenan ki mengaku. Lah jenengan redeg to? Redeg. Kok mboten ketawa soalnya. Ya soalnya pas jen anu Mas Kolek. Mbak Beta jen godi ya aku rada mepet ya Mak. Deyek. Apa gitu? Lemu ngono lho. Aku apa jenenge? Aku juga dulu ngene wis ngos-ngosan ambek aku. Mergakno anu diapet jen koyo mak lep ngono. Lah jenengan iku kok saged mau. Tapi panjenengan panggah wayu Mbak Beta. Alhamdulillah. Jian. Matur sembah nuwun. Iki idolaku nalika ning Kuda Birawa kae. Oh, ngaten. Nggih. Ya Allah. Belum. Oh saiki anu. Dhisik kan anu. Mbak Beta kan melu Kuda Birawa. Nggih. Lah sakniki medal. Lah terus melu jaranan kuda birahi. Allah. Cocok nggih. Ayo. Oh, Iki nyanyi apa ora Mas? Ya, ayo. Kadang semangat. Heeh, digawe apa ora Mas? Nggih, ayo. Iki anu, mari kita. Lah, Kenapa? Nyanyi ya Mas ya? lah. Mengenang zaman dulu gimana? Ayo. Beta. Kang Masku. Ada kene Cahayu. Iya Kang Mas. Aku kangen tenan ambek awakmu iki Beta. Aku yo kangen loh Mas So, jenengan tidak ya sampai. Allah. Aduh. Aduh, aduh. Sarang-sarang lah. Mari kawan kita bergembira bersama angka budaya kesenian asli Indonesia berdasarkan asas Pancasila angka budaya penuh kreasi tampil beda angka budaya terus maju selama-lamanya. Iya, luar biasa nomboni kangen tenan iki. Nggih kula kangen asline nggih. Tapi ya begitulah. Nggih, semoga tetap berjaya nggih selama-lamanya nggih. Kesenian campur sari terkhususnya dan juga jaranan-jaranan semoga tetap membudaya. Tetap jaya. Tetap jaya nggih. Mas Kolek berhubung sampun dalu, kula tak nyuwun pamit riyen nggih ta ngoten. Pokoke kagem Mas Kolek, kagem Alga Budaya, terus Injih. Mas kabeh aku lali jenenge sapa jenengmu? Terus Mas Rompi, Dewan CS pokoknya, Injih. Mbak E kabeh pokoknya Injih. tak dongakne lo waris man. Cek amin amin. Iya, Pak. Amin. Terus kagem Pak Barni juga, mugi-mugi yogane saged wes aku ki ora iso ana. Wes tak dongakne anu ndang kok ndang duwe putu ngene ya pokoke. Kuwi. Saiki kan modelnya kan ngono bras-bras ngono saiki. Bras-bras mumpung ngawane ya adem Lah, ya Mas. nggih. Pun matur suwun sanget tak bintang nggih. Jenengan mboten kersa duet arek kula to? Napa niku? Duet anu Mas. Nembang-nembang. Lah, nggih. Nyanyi. Tapi anu apa jeneng? Nggih. Teke ki lho Mbak aku ndak patah apa. Teke, mengki saut-sautan Oh, ngono lho, Mas. bisik-bisik ono ngono ya. Injih saged. Heeh. Yes. Sing roro jenggreng mang Mbak ya. Oh, nggih, siap. Heeh. Siap. Saut apa? Oh, saut-sautan boto. Remuk. Merempul kabeh ndas iki kok. Nggih, Roro Jonggrang. Nggih, Mbak Beta. Injih. Jenggreng. Bantung Bondowoso. Aku golek bojone Bantung. Rep bojo, gue tenan seliramu jonggrang. Tak tinggali aku lagi projo. Seliramu
prajuritmu kalah perang kula kowe dadi wanita kaya Joko bandung kowe aja maluko perang iki kanggo kuturung rampung bila pati kang Mas Prabu kupolo kamu sida lapo ing wana sekara tobat-tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat muka ratu abu pengging damar moyo aku duwe ngaji sakti bondowoso para raja grang kita kondhon karmo Joko bandung aku terpipir kono candi sewu suwengi kudu dadi yo jograng raja grang ora munggah waspadano prajuritmu kalah perang kula kowe dadi wanita boyongan Joko bandung kowe aja maluko perang iki kanggo kuturung rampung bila bati kang Mas Prabu kupolo kang sedo lapo ing wana sekara obat-obat kowe wanita keparan Ojo ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu penging damar moyo aku duwe ngaji sakti kamaroso Joko godang kanuto sudut karmo Joko bandung aku terpipir kono candi sewu suwengi kudu dadi iya jograng
mung sliramu kang bisa nambani balang klopo paribasan tresnamu mung eko-ekoan payunganna awak iki aja nganti aku mbok ojati tulunganna awak iki aku kepengin kumpul dadi siji kok wengi semenatimu tanpa kuasa tega ninggal aku malena taline tresno aja nganti udar ilang muspra. Pripun Mas Adiko? Saestu sampun. Sampun nggih. Matur sembahun sangat nggih Matur Mas Adiko. sembahun nggih Kang Mas nggih. Siap nggih. Mengke Kabar sambung matur lagi. kenging panuwun. Nggih. Cahyo Pita, Injih, Kang matur Mas. sembahun sangat ya Dik. Injih. Wis ana pirang-pirang no lagu wis kok. Unggalke wonten ibu. Kanca saking keluarga Gung Alga budaya, Gung Alga manajemen niki tasik kathah sangat panyuwun tembang. Teater kejeman Ndok Cahyo, diajak ayo Silvi, Silvi, Ridvi, Ananda. Yo, oh. Lolo, ya. Goyang ini jos. Semoga Bapak Yuk. Winara Seta solahe anuju prana wiwisane sajake nglete awe sukarna kang para miyarsa sonir angele ya cungkelan ing awak-awak saka-sakoya ya saka-sakoya goyang ini jos saka-sakoya ya saka-sakoya goyang ini jos tabrak motor pikir Winara Seta solahe anuju prana wiwisane sajake nglete awe sukarna kang para miyarsa sonir angele ya jogetan ing awak-awak lole lale Alga budaya ayo
iya. Nyapa to jane iki? Wedi ya. Wedi karo apa? Wedi dadi Pak. Iya. Ayo Kong, ayo Kong. Santo, santo. Santo, Mbah. Ya. Yo, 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 yo. Yo, ya. Iya. Gaya apa iki? Gaya apa iki? Oh, Wah, lho panjenengan dadi Mbah kudune. ora ono apa-apa ngono kok. Lho kudune dadi. Lho kok geboki apa piye jane iki kok? Ya ora dadi ndang diparakne rono. Iki lho piye to jane iki? Digotong parakne rono dadi. Luar biasa. Terima kasih nggih Iso. Bapak. Iki Mbah ini di mana-mana selalu hadir. Stay. Dan menggunakan topi yang sangat unik ini. Heeh. Ya sing lagi kondang ya topi sing ngono kuwi baji sing. Lah sampean kok ndak gawe ngono, Mas? Gak. Iki tren 2025. Wes ora sah, ada melok aku. Tak 2026 ngenteni sing luwih ndek kaya aku. Sampean iki kok Nduk Cayu, sing panyuwune kathah banget, Nduk. Oh Masya Teko Allah. kadang dulur juru rewang iki ana Perih, Sikep, Gandrung, Puspita Nala, Sabar ugi Gowong Iki Tuwa. lagu apa lho kok pick up ngene iki? Pikep apa to? Sikep. Oh sikap. Nggih Pak, ngatos-ngatos Pak nggih. Nggih mantap cilok telur Masya Allah. Iki nek ngene sih Aku nih. streaming ya. Kok iso kok sponsor Lah cilok telur piye lho bareng. Mas, lho setiap menit lho. Lho jenenge ya dalan enak iya mung kene Lah iki. iya, Kok iso. aku kan ramah ke semua orang Oh toh iya. Mas. Ya matunge ning kono mang matunge kono. Nyapa kan ngono. Ya karo Parkiri. monggo. Gak. Terima siap. kasih. Nggih. Matur sembah nuwun sanget. Niku. Oh, iki dituruti sing Diduk, Cayu, ana Perih, Sikep, Gandrung, Puspita Nala ugi Sabar. Iki pitu iki sing njaluk sapa Mas akeh men Iki lho para rewang iki lho kadang dulur juru rewang ngono. Ibu-ibu. Kira Oke, aku monggo sing monggo ngapusi. terus. Nggih. Rada ngiri Pak, nggih. Nggih, Nggih, monggo. Nggih. Nggih. Nggih, nyawer Pak. Nggih. Ora. Lho ngene Wong lewat kok kon nyawer juara. Iki panggah liwat ta to mangsa aku ket mang. Dumeh dalane mek kene wi. Apa? Dalan iki mek kene. Aku kok pegel panggah liwat ae kok ket mang. Liwat pisan iki yo liwat neh iki mang. Iku sik tas mulih kok pasar rek. Tas liwat ta iki. Sik liwat iki mang esuk Nggih, kuwi sing iki Pak. kok iso. Monggo ngatos-ngatos. Bakul lho nggih, Ya, bakul. bakul Pak. lho. Heeh. Nyawer, Pak. Iya tejane iki. Oh iya, bayang. Ning kene